Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya teguh setya anggenipun nindakake menapa ingkang dados kersaning Allah wonten ing gesang kula panjenengan. Dados pribadi-pribadi sing pitados ing Allah, dados putra-putraning Allah lan murid-murid dalem Gusti Yesus, kula panjenengan katimbalan tansah ngupadi necep neges lan ngemban sabda-sabda dalem. Awit wonten ing sabda dalem menika kamot kawilujengan. Yen kula panjenengan tansah saged ngleksanani menapa ingkang dados sabda dalem, mangke miyos utawi tuwuh kawilujengan. Ya ora mung kawilujengane awake dhewe, ning ya sumrambahe kawilujenganipun sesami. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Advent ingkang kaping sekawan. Ateges ing dinten-dinten sak sampunipun Minggu Advent kaping sekawan kula panjenengan badhe ngriyayakake Natal miyos dalem Gusti Yesus Sang Immanuel, Allah ingkang tansah nunggil ing kula panjenengan. Mugi-mugi Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah adik-adik sampun siap, sampun siaga anggenipun nampi rawuh dalem Gusti lan ngriyayakake Natal, sampun ngaken dosa lan ngedungi sedaya dosa saengga saged bangun gesang enggal, gesang ingkang sansaya laras kalian kersa dalem Gusti, sansaya saged ngenggalaken malih gesang rohani wonten ing brayat kanthi sembahyang sesarengan, neguhake katresnan lan bangun komitmen anggenipun gesang bebrayatan penuh ing kabagyan, ora nesu-nesu meneh, ora gampang emosi, yen ana saling surup ya dirembug sak sae-saenipun, ora mung gaco jeplak tutuke. Lan mugi-mugi dinten-dinten menika kula panjenengan tansah sehat saengga saged ngriyayakake Natal kanthi bungah, kanthi penuh berkat. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami nulat nulodo Santo Yusuf ingkang wiwitanipun kepengin megat Ibu Maria ingkang dados pacanganipun, awit mireng bilih Ibu Maria sampun hamil. Ning pranyata rikala wonten ing impen dikatingali malaikating Allah ingkang ngersakake Santo Yusuf ngukup Maria dados garwanipun. Pranyata Santo Yusuf legawa menapa sing dados pepinginanipun, sing dados karepe, sing dados egone ditilar, disingkirke lan ngemungake kersaning Allah lumantar malaikat Gabriel. Saengga menapa Santo Yusuf purun nampi Maria dados garwane lan ing sakmangke Allah ingkang manjalma miyos lantaran brayatipun Maria lan Yusuf. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula
mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 1 ayat 18 ngantos dumugi 21. Miyos dalem Sri Yesus Kristus iku mangkene. Nalika kenya Maria wis pepacangan karo Yusuf ing sadurunge tunggal sedalem wis nggarbini krana Yang Roh Suci. Rehne Yusuf iku wong utama lan ora karsa gawe wirang, mula sediane arep nilar kanthi sesideman. Nanging lagi gagas-gagas iku mau ana ing impen dikatingali malaikat sing ngandika, Yusuf putra Daud, aja sumelang ngrengkuh Maria dadi garwamu, jer anggone nggarbini krana Yang Roh Suci. Putrane sing calon miyos tengerono asma Yesus, awit bakal ngluwari umat saka dosane. Kabeh iki amrih bisa kaleksanan sabdaning Allah lantaran nabi dalem. Sang kenya bakal nggarbini lan babar putra kakung kang bakal tinengeran asma Emmanuel, jarwane Allah nunggal ing kawula. Wungusare Yusuf terus nindakake apa dawuhe malaikat lan boyong kenya Maria. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar Injil Matius kula panjenengan lajeng mangertos kados pundi larah-laranipun Gusti Yesus Allah ingkang manjalma dados manungsa tedhak nunggiling kawula miyos. Lan pranyata wonten drama saderengipun Gusti Yesus miyos. Santo Yusuf jejering priya sing temtu nggadahi harga diri rikala mireng yen Ibu Maria nggarbini. Mbuh kepriye critane sing dirungu dening Santo Yusuf. Santo Yusuf gadah niat pengen nilar Ibu Maria kanthi sesideman supados boten dados kawirangan. Ya wirang brayati Ibu Maria, ya wirang brayatipun Yusuf, merga wis pacangan, wis tunangan. Nek ngasi ora sida nikah menika lak nggih ngisini-sini. Terus ya dadi pitakenan kathah tiyang, kok ora sida ngopo, ana apa lan sapanunggalane. Mila pengen ditilar kanthi sesideman. Ning temtu kemawon cariyos bilih Ibu Maria sampun nggarbini sakderenge tunggal sedalem, ateges durung kumpul sak omah kok iso hamil. Menika lak dadi pitakenan sing gampang banget sumebar. Lan anggenipun sumebar ngantos dumugi ing Santo Yusuf mbok menawa ya wis critane beda karo kenyataan. Merga naminipun cerita dari mulut ke mulut menika sok ditambahi sok dikurangi. Lan tentu nek wis ngono kuwi awake dhewe sok-sok nek wis ngrumpi umpamane nceritake elek ing liyan ora peduli dampake. Santo Yusuf mbok menawi nggih dados korban cerita sing viral ing jaman semanten. Menapa sing dirungu menika temtu adamel goreh manahipun. Ning pranyata Santo Yusuf ingkang ing impen nampi sasmita saking Allah lumantar malaikat. Santo Yusuf wantun berisiko apa wae sing diomongke wong bab Ibu Maria, bab relasine karo Santo Yusuf, bab mbok menawa ya Santo Yusuf diojo-ojoki ya wis ditinggal wae. Kae wong wedok sing ora bener aja dadekke bojo. Mbok menawi nggih wonten cerita bab sing mekaten, ning Santo Yusuf wani berisiko, wani netepi lan ngleksanani apa sing dadi impeni. Lan menika tentu luar biasa.
Kadangkala awake dhewe sok-sok ora pracaya marang impen. Impen kuwi ya mung kembange wong turu, ora ana tegese apa-apa. Ning saged ugi kados pengalamanipun Santo Yusuf, impen menika ya sasmita, pratandha sing diparingake Allah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.